sampean ora ning pasar meneh, Mbak. Rak, daganganku sih akeh kok. Sampean kulaan ning pasar, aku karo Jolodot siap nanda tangani kontrak kerja baru. Wah, Rak, arep tak usumi dhewe. Kontrak kerjamu larang kok. Mbak, masalah harga iso dinego, Mbak. Tapi yang penting itu, kita bisa saling bekerja sama dan saling membantu satu sama lain. Betul sekali, Mbak. Sampean dapat bantuan tenaga kita dan kita berdua dapat mengisi liburan dengan hal-hal yang produktif. Ngomong apa? Sementara iki aku tidak membutuhkan tukang usung-usung. Titik. Iki apike awake dhewe tetep kudu golek pemasukan atau baik iso ora ning pasar lho, Cok. Yang golek liyane no. Sing butuh bantuan tenaga profesional ora gor mbak istok. Apa menawarkan bantuan ngene Bu Siti, Cok? Wong Pak Bugang iki sih prai. Pernah kita Mas Momon yo ora bakal kerja. Maksudnya awake dhewe dadi karyawan jasa pelayanan publik. Yo, sementara, Cok. Dicoba wae no. Ayo. Kula nuwun, Bu. Monggo. Kok sendirian toh, Bu? Iya le, Mas Momon lagi ngancani Mbak Mindul ning omah. Mbak Mindul lagi masuk angin. Pak Bugang mboten mlebet toh, Bu? Takon lho. Lah kuwi ora ngerti apa piye? Bapakmu sirahe jek merempul. Kebetulan niki, Bu. Alam semesta memang mempertemukan makhluknya untuk saling mengisi kekosongan. Betul sekali, Bu. Ada yang butuh sesuatu, pasti ada yang datang memberikan sesuatu. Tuhan memang maha adil, Bu. Wis, ora usah bawa-bawa nama Tuhan. To the point bae. Saya dan Pak Ijo kepingin sekali waktu liburan sekolah ini kita isi hal-hal yang bermanfaat dan produktif. To the point, ora usah diplomasi. Kula kalih Pak Ijo pingin menjadi karyawan jasa pelayanan publik, Bu. Menggantikan posisi Pak Bugang dan Mas Momon. Ora usah bahasa Indonesia. Jawa wae. Ngantos kalungguhanipun Pak Bugang kalian Mas Momon. Aduh, piye ya? Napa kowe iki iso tandang gawe? Selama ada niat pasti bisa, Bu. Bekerja sambil belajar lama-lama akan bisa, Bu. Adaptasi bisa sambil eksekusi. Basa Jawa wae. Saklaminipun wonten klentek mesti bakal saged, Bu. Nyambut damel sinambi sinau suwe ning suwe mesti saged, Bu. Adaptasi basa Jawane apa tuh? Adaptasi nipun sinambi eksekusi nipun. Ya wis, nek ngono dicoba sik wae ya, Jo. Ning Bu Siti ora iso ngupayake. Mung cukup dienggo jajan. Siap, laksanakan. Siaga laksanakanipun. Keselnya dot. Kelo.
Nek keseleran sik le, ora usah ngoyo. Bu, iki tinggal jilid lagi selesai. Selesai ini pun lanjut nopo, Bu? Ya jemur meneh no le. Lah iki lho, lucu akeh. Apa namung jemuri kabeh? Terus nopo, Bu? Ya break sik. Yo, tinggal dipun rampungaken dot kek brikipun. Wes le, break sik. Iki dereng rampung kok, Bu. Wes ora apa-apa dilanjut mengko meneh. Sisan mawon, Bu. Nanggung kok. Leres nanggung nipun. Loh. Bocil-bocil dok ngapa iki? Berkarya no. Berkaryanipun. Ngoten niku jenenge ya ora bener. Lah wong bocah-bocah kon makarya lho. Protes meneh. Maksudmu jane njowo apa ora to? Nggih Jawa no. Mboten oleh protes. Protes kula niku nganggo dasar lho. Dasaripun. Dasaripun tukang protes. Dasarmu nyapa kok protes? Lho, lah jenengan kudune rak ya pun ngerti to. Yen kula niku posisine karyawan jasa pelayanan publik. Lah kok jenengan ngongkon bocah-bocah kan ganteni posisi kula. Engkoten niku etis boten? Etisipun. Etisnipun nggih kemulan. Kemulan ki atis. Gang. Lah wong kowe wae prei lho. Yen ana sing ngewangi aku mbok protes. Rumahsamu aku mbok kon nandangi dhewe. Ngono, ya. Angelipun. Tur melih ngeten lho, Bu. Sing jenenge bocah niku rak wayahe dolan to. Ora wayahe nyambut gawe. Lah yen jenengan kongkon nyambut gawe, ngoten niku jenengan niku nyalahi aturan. Alah, sok mbelani. Aku enak dolan terus mbok seneni lho, Pak. Senenipun bar Selasa. Sing karep ngewangi aku kuwi bocah-bocah dhewe. Dadi ora aku sing ngongkon. Nek kowe ora percaya takonono dhewe bocahe. Apa iya ta, Cah? Iya, Pak. Kita sing pengen mengisi waktu liburan dengan kegiatan yang bermanfaat. Bermanfaat dan produktif. Produktifipun. Loh, krungu dhewe ta kowe? Loh, ning rak ya jenengan kudune iso ngandani to, Bu. Le manfaatno waktu liburmu bermain dan belajar. Ngomong ngoten abote sepiro to, Bu? Aku kerja ning kene ya bermain dengan belajar lho, Pak. Tur yo dikai opah karo Bu Siti. Loh, krungu dhewe ta kowe? Iya, ning yen sak umuranmu kuwi durung wayahe mikir duit, durung wayahe nyambut gawe. Wong bapak wae dijaluki duit nggo jajane nesu-nesu kok. Ngenani wong golek duit. Ngoten niku jenenge ora fair, Pak. Fair apa? Fairipun. Nganyelipun. Ngayalkenipun. Lah pripun? Boten pripun. Bathuk merempul kaya Udun. Pitik gedhe jenenge angkun. bakmi putih jenenge Soon. Lemah obat jenenge alun-alun. tukang pijat. Mbah Samiun. Mbah Samiun tuku timun ning Madiun ning stasiun. Terus mampir telepon nganggo mikrofon. Bubar munggah terus madun. Umurine pun rampung kabeh. Terus tugasnya napa mulai? Oh, iki laundryne diterke wae le. Siap. Siapipun. Iki wis enek jenenge kabeh ya. Nek ngusungi sithik-sithik engko ndak kabutan. Lah tenang mawon Bu. Nek go semono wae enteng. Nang dot milio.
sing enteng wae. Hui. Alah, padha wae Len. Mangsane aku ra iso ngangkat abot. Kene iki yo tenaga kontrak. Kontrakipun. Jarene jenenge mulai kasih klontentene ora ndang mulai-mulai lho. Niki wae enten pelanggan luar kota, Mas. Ajeng kula tinggali yo pekewu wong yo borong akeh banget kok yo. Ah, portal itu. Niki ndak wani kula konser, Mas. Karo penyanyi anyar. Kecil-kecil cabai rawit. Nyenengke. Yo, toleransi yo. Toleransi ini pun. Sinten, Mas? Niku le anake Supri. Cah cilik, wah. Neng kemampuane niku luar biasa tenan. Mumpuni tenan cah niku. Gek, nyanyi pirang lagu, Mas? Wis pirang menit, Jo? Nyanyi niku sak lagu, Mas. Neng kula bolan baleni, mergone kula niku seneng. Wonge asik banget, Mas. Nyenengke tenan. Hei. Kono seneng, kene senep. Pak, niki dalan dienggo lewat, ora dienggo nongkrong. Oh, Monggo. sorry. Iya, iki dalanmu. Aku tak jujur ya, ning aja dadi hatimu ya. Ngopo, Lek? Utang kopi. Aku yo tak jujur ya, Lek. Lu aja dadi hatimu. Ngopo? Utang oleh. Ning yo utangmu wingi sauren dhisik. Nek rong disaur yo ora oleh utang meneh. Alah yo, engko tak saure, engko yen wis aku gajian. Ngopo to, Mbak? Iki lho, Jo, bapakmu lho. Wong utange wingi rong disaur arep utang meneh. Kasih, Mbak, aku tak bayare. Iya. Yo, Tenan pora iki le? Tenang, Pak. Kula kali pajo kan nampa upah saking Bu Siti. Mulane nek ana wong bekerja sambil belajar aja dipaitu. Ra urungo ngrasake hasilnya to. Langsung lunga. Lah arep kon ngopo? Bar dikei wajibe matur nuwun. Terima kasih. Matur thank you.